lan sedaya keluarga ageng Bapa Margana manggiya hayu lan rahayu sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah selamat donya nganti tekan akhiripun pisan Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. kuwi Mbak Yumu Siti Mardian Isra ASPD, temanten kakung ya kuwi Roko Mas Bagus Ilyas Revi Sandiono. Ya muga-muga Mas Ilyas bisa
ngayomi karo Mbak Siti bisa memberi nafkah lahir dan batin ya Mbak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir ki upamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin iki tentreme rasa kumrapi wong bebrayan. Lah ngene nduk, yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususnya nafkah batin. Masa yang nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir kaya to sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi hubungane karo remene penggalih lan senenge ati. Ya, wong wedok ki bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Piye carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan apa mestine wong lanang karo wong wedok kae, sing wedok aja nganti suwala, kesel kaya apa aja nganti menolak, mergo wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres hawane adem, sing kakung kok ngersakake nafkah batin, sing wedok ora entuk nolak, kok nganti nolak calone nyemplung neraka jahanam iki. Masa iki pengumuman. Wadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin, malah gelem tawa karo sing lanang. Mas, dalu menika kula kangge napa mboten? Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung, bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawiga ing gati, menika wonten klebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, seprainipun ugi sampun enggal. Mong nae badhe ngersakaken monggo kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam, langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono kuwi. Mula Kyai Putri Nadianto wis umure pamane 40 50 nang tawa burapopo. Nang tawa yang dikesake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Wadene kok sampeyan tawa kok sing kakung ora Dek, awakku lagi kesel banget. Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena inian kalau kethu ya aja. Ya, ngono kuwi. Mungkin nafkah lahir karo batin. Lah, iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Sing inti sarine sadasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri, regane pira wae ora bakal binyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah. Ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jamu ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono.